Alhamdulillahilladzi anzalal kitaba tibyanan likulli syai'in wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Fihi basairun wa nurun wa syifaun lima fis sudur. Wonten pangersanipun sedanten jamaah monggo sareng-sareng lanjutaken bareng-bareng sinau. Arang sakderengipun monggo dipun niati rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluman liizalatil jahli sukron lil akli limardatillah. Bismillahirrahmanirrahim. Al misalur rabi utawi contoh kang nomor 4. Nek niki contoh-contoh masalah-masalah napa niku perbedaan-perbedaan sing nomor 4 yaiku masalah tarawih. Ingkana huna khilafun fahuwa aidan mimma yambaghi adamu tabadulil ingkar bisya'nihi. Jadi neng Indonesia niki kan tarawih enten kali. Enten sing ping 11 nggih. Napa ping 8? Ping 8 nggih. Ping 8. Terus enten sing ping 20. Karena ning Indonesia iki enten dua napa niku golongan sing wis umum ya jenenge Nahdlatul NU karo Muhammadiyah nggih. Sakjane programe NU karo Muhammadiyah iki nggawe ben Indonesia iki ora padha karo Wahabi. Ngeten nggih. Wahabi niku malah sakniki nek teng Mekah, teng Arab niku kata-kata Wahabi. Nah, ben Indonesia iki beda piye? Makane sing NU kuwi nganggo salat tarawih 20 tapi nggawa kunut. Ngeten nggih. Lah sing Muhammadiyah tarawih nggawa sing 8 tapi ora nggo kunut. Lah nek ning nggen Arab niku traweh ping 20 tapi nggo kunut mboten nek Arab. Mboten nggih. Mboten nggo kunut. Jadi napa niku padha-padha ana bedane ngeten jan. Tapi tenggen kitab niki monggo kita tak dibahas bareng-bareng bahwa sebenarnya ping 20 apa ping 8, apa ping 11, apa ping 36. Wah ngeten-ngeten. Wa hiya indana nahnu syafi'i. Wong iki ya wis bola-bali ya nggih tarawih iku wis pirang-pirang tahun gitu. Pembahasannya ya mek ngono kuwi. Wahia indana nahnu syafi'i bal wa fi madhabi ahli sunnah wal jamaah isruna rakaatan. Jane madhabi Imam Syafi'i niku ping 20. Wahia sunnatu ainin muakkadatun lirijali wan nisa'i indal Hanafiyah. Dadi nek ning nggon Imam Syafi'i niku sunnah karo jamaah ya sunnah. Nek nenggon Imam Hanafi niku sunnah ain muakkad, sunnah sing dikuatke ngeten nggih. Sunnah tapi meh mendekati wajib. Ngoten nggih, sunnah muakkad jeneng. Wa Syafi'iyah wal Hanabil wal Malikiyah wa tusanu fiha al jama'atu ainan inda Syafi'iyah wal Hanabila al Malikiyah qalu al jama'atu fiha mandubatun wal Hanafiyah al jama'atu fiha sunnatun kifayatun li ahlil hayyi. Jamaah kuwi sunnah. Tapi nek jare Imam Hanafi niku sunnah iku sunnah atau sunnah kifayah. Kan ana fardu kifayah, ana sunnah kifayah. Nek sing jenenge kifayah niku berarti napa? Nek sak kampung iki wis ana sing lakoni, berarti gugur kewajibane kabeh. Falau qala ba'duhum sakata talabu anil bagian. Napa niku wis sepakat semua imam niki jumlah tarawih ping 20. Landasane faqat rawiya syekhoni annahu kharaja min jaufil lail
Hadisnya soal ini macam-macam. Di antaranya adalah kharaja min jaufil lail layaliya min Ramadan wa hiya salah satu mutafarriqatun. Kanjeng Nabi niku salat tarawih, salat ing masjid niku namung ping 3. Dadi tapi ya aja ditiru ya wong kudu Nabi ya. Ping 3 niku teng hadis niki malam 23, malam selawe kalih malam 17. Niku salat tarawih wen niku wa shalla fil masjid wa shallan nasu bi sholatihi. Wa kana yusolli bihim sama narokaatin. Ai bi arba'ati taslimatin kama sayati. Kanjeng Nabi niku salat teng masjid niku namung 8 rakaat. Nah, teng mriki mulai iki. Kanjeng Nabi ora, Kanjeng Nabi kok ora ping 20. Kanjeng Nabi durung tahu salat ning masjid, salat raweh ping 20. Niku dereng nate. Karena salate we cuman Ramadan niku mek tanggal pinten niku 23, selawe kalih 17. Wa yukammiluna baqiyatiha fi buyutihim. Ai hatta tatima isrina rakaatan 5 sayati. 5 yakti. Tapi Kanjeng Nabi bar salat ping 8 niku 8 rakaat terus ngelanjutake wayu kamiluna masih nyampurnakake teng griyane niku ping 20. Dadi digenepi, ring genepi ki ning griyane. Fakana yusma'u lahum azizun ka azirin nahli wa min hadza yatabayyanu annan nabiyya sanna lahumut tarawih wal jamaah fiha walakinnahu lam yusalli bihim isrina rakaatan. Tapi sakwise niku hari pertama niku sing nderekke jamaahe niku sithik. Hari kedua saya akeh, hari ketiga saya akeh banget. Lah terus kabar niku wongan Kanjeng Nabi. Berarti awane niku kan sahabat do gosip. Wih Kanjeng Nabi mau bengi salat napa niku bar salat Isya salat 8 rakaat. Tapi njuk neruske ning griyane ping disampurnake 20 rakaat. Akhire sampai di daerah niku nek bengi kaya napa niku kaazirin nakhli, kaya dene gegumrenggenge tawon. Ngeten saking do neruske ning omah dhewe-dhewe ngeten nggih. Redo salat tarawih niku ring nyampurnakake sampai 20 rakaat. Kama jaro alaihi al amalu min ahdi sahabati wa mam ba'dahum ilal ana walam yakhruj sallallahu alaihi wasallam ilaiha khasyatan an tufrada alaihi kama suriha bihi fi ba'dir riwayat. Nah terus Kanjeng Nabi pun boten medal malih nggih nomor ping 3 niku. Terus hadis saking Siti Aisyah, waroda an Aisyata radhiyallahu anhu kharaja min jawfil lail fi Ramadan wa shalla fil masjid fa shalan nasu bi salatihi fa asbahu yatahaddatsuna bidzalika wa kathuran nasu fi lailatis saniyah falam kanat lailatus salisah kasuron nasu hatta dzaqal masjid ala ahlihi. Wah, malam ketiga niku masjidnya penuh banget. Nah, malam keempate napa niku? Oh. Falam yakhruj ilaihim hatta kharaja li sholatil fajri. Jadi pas malam ketiga niku Kanjeng Nabi mboten medal, mboten teng masjid. Karena napa jamaah akeh banget. Tekane falamma sholal fajru aqbala alaihim wa qala lahum innahum la yukhaf ala sya'nikum lailatan walakin khosyitu antur doa alaikum sholatul lail. Maksudnya Kanjeng Nabi medal-medale subuh ngoten nggih. Nah, subuh kemudian bar subuh niku Kanjeng Nabi ngendika, Kanjeng Nabi ngertos nek mung bengi iki akeh sing ngenteni, tapi Kanjeng Nabi mboten rawuh mergo khawatir engko nek salat iki dadi diwajibke. Ngoten nggih.
Dadi ya saking sayangi karo umate napa niku Kanjeng Nabi niku ora medal khawatir engko iki nek akeh penggemare engko njuk naik derajate dari sunnah menjadi wajib salat tarawih niku. Ini salat tarawih niku tetep hukume sunnah nggih. Dadi ora oleh dhewe ngandika napa niku setahun pisan kok ora tarawih ngoten nggih. Kaya-kaya kan wajib gitu. Padahal niku mboten wajib. Dadi nek diwajibke mangke mesake napa niku tiang-tiang sing kerja bengi pengine tarawih tapi karena pekerjaan gitu apa meneh bodho ngene gitu mesti do ribut gitu. Nah, ngoten. Dadi wong kerja bengi iki mending tarawih tapi kelangan gawean utawa mending nyambut gawe tapi kelangan tarawih. Jadi nyambut gawe iku wajib karena kanggo nafkahi, berarti hukumnya wajib gitu. Nek tarawih sunah, berarti dhewe kudu mendahulukan wajib. Tapi ya nek iso wong setahun pisan dhewe njuk memanajemen waktu ngeten. Nek iso, kadepun ora ya mendahulukan sing wajib niku. Wal masyhuru annahu kharaja lahum salayalin wa hiya lailatun salasin wa isrina khamsin wa isrina wa sab'ina isrina wa sab'in wa isrina. Niki hadise tasih sami keterangane kados wau nggih. Wal masyhuru annahu kharaja lahum salasalayalin wa hiya salasun wa isrina. Hadise sami nerangke napa niku dugine Kanjeng Nabi niku namung malam napa 13 selawe kalih 17. Terus Kanjeng Nabi neruske teng napa salat tenggen griyane. Jadi pun paham nggih, dadi salat tarawih niku nek kesepakatan ini beberapa ulama salat tarawih sing ping 20 sakniki jamaah nggih ping 20 niku mboten sunai Nabi tapi sunatu Umar. Nah, jadi niku sing mencetuskan Kanjeng Nabi kan mboten nate salat tarawih teng masjid ping 20 kan mboten nate. Nah, terus neruske teng pundi teng griyane. Lah sakwise Kanjeng Nabi sedo teruse Khalifah Umar kuwi ngumpulke para sahabat iki piye saiki tarawih ki. Nah niku langsung dibekukan maksudnya ya wong raja nggih. Nah, dadi ngendikane kan dinut. Akhirnya saiki salat tarawih ning masjid 20 rakaat. Jadi napa niku tarawih niku termasuk sunnatul Umar. Jadi khalifah semenjak itu salat tarawih iku ora ana perbedaan, melakukan terus 20 rakaat terus. Karena wakot kolan Nabi, wakot kolan teman-teman ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rasyidin al mahdiyina adu alaiha bin nawahid. Maksudnya niki alaikum netepono sira kabeh bisunnati kelawan lampah ingsun wa sunnati khulafaur rasyidin lan lampahe khalifah khulafaur rasyidin mau. Ngoten. Jadi dhewe manut karo khulafaur rasyidin sami mawon kalih manut kalih Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi nate ngendika nek apa kuwi manuta karo aku nek ora karo khulafaur rasyidin. Khalifah jaman riyin salate ping 20. Ziyadatun minal fakir. Niki tambahane saking Bahali Maksum. Wasako riwayatin anna Umar amaro
Ubayyan wa Tamimat Dariyu yakumani bin nasi bi isrina rokaatin. Nggih ta, dadi niki pertama kali sing mengadakan sholat taraweh 20 rakaat berjamaah kuwi sinten? Sayyidina Umar. Wa fi riwayatin bisalasin wa isrina. Ya ana sing nyebutke napa niku 23. 23 berarti nek temene 23 karena yang 3 niku witir. Witir niku 2, sing 2 kan 2 rakaat solu sunnatal minal witri, ngeten nggih. Enen minal nggih. Karena nek ora ana minal engko dadine kuwi udu salat witir. Karena jenenge salat witir ganjil. Nek 2 rakaat kan mboten ganjil gitu. Jadi carane niki kula salat witir tapi loro sing siji engko ngeten nggih. Lah ngoten to. Jadi salat witir iki ajane sing murni ya witir kan ganjil. Tapi kok 2 rakaat 2 rakaat berarti kan genep niku. Nah nek ora nggo minal witri niku dihitunge klebu salat sunah mutlak. Tapi nek ben klebu sunat witir berarti carane ngomong ini, ya Allah, kula salat witir kan ganjil. Tapi niki kula loro sing siji engko. Tapi salat ki nek wis rampunge salat kan diakhiri dengan salam. Wis ora ana hubungan sakjane. Ya sing diitung ya sing napa? Sing setunggal niku witir. Tapi keterian nggih ngoten, wa fi riwayatin anna aliyan itu berarti maksudnya Sayyidina Ali. Zamane Sayyidina Ali nggih kana ya ummuhum bi isrina rakaatan wa yutiru bisalasin. Berarti salat tarawih ping 20, witire ping 3. Kira-kira nek witir niku kan 3. Nek kaya digawe kaya salat maghrib dadi ora ndadak ana salam niku oleh napa mboten. Dadi kan langsung 3 gitu. Ajeng digawe langsung 3 kok enten hadis malih nek salat sunah niku masna. Setiap salat sunah kuwi kudu 2 rakaat. Kecuali witir niku. Ngaten paham nggih? Nah, wis dilakoni wis ping napa? 20 nggih ping 20, sing ping 8 nggih ping 8 ngaten nggih. Sajane nggih enten hadis saking Sayyidina Aisyah. Niku salate Kanjeng Nabi niku sering di dalam Ramadan ataupun tidak niku sok melakukan salat napa niku 11 rakaat. Berarti niku ya termasuk sing 8 rakaat niku termasuk salat witir juga. Sing napa 11 rakaat. Dadi intine pokoke ngeten. Nek salat tarawih niku ping 20, nek sing ping 8 niku jenenge salat lail. Ngeten nggih. Karena jaufil lail atau salat bengi. Salat bengi ning bulan Ramadan. Niku jenenge salat lail. Tapi nek sing tarawih kuwi jenenge salat tarawih ku ping 20. Ya padha bener ya padha-padha ibadahi. Ra ngoten nggih. Sing penting kan ngeten nggih. Sing penting ki padha-padha ngibadah di bulan Ramadan. Wa huwa idzaka alal Madinah fajuilat sitan wa salasina rakaatan. Lah niki malah napa niku qala Syekh maksudnya niki enten keterangan saking Sayyidina Umar malih zamane Sayyidina Ali juga niku nek wong Madinah niku salate tarawih niku ping 36. Nah, hitungane ngeten. Nek ning Mekah niku salat tarawih ping 20. Kuwi mergone turne bar salat niku kadang sok do tawaf.
sak tawafan iku hitungane kaya salat sunah 2 rakaat. Dhewe iki adoh saka Ka'bah, maka dhewe salat rakaate kudu ditambah. Ngoten wong Madinah niku. Berarti memang bener-bener menghidupkan malam Ramadan tenan zaman ini. Sampai-sampai salate tarawih niku ping pinten? 36 ngeten. Apa meneh dhewe kan adoh saka Ka'bah gitu. Kudune yo beberapa kali tikelan nggih. Ora mek ping 8, ora mek ping 20 ngeten nggih. Ya kala-kala njajal ra ketemu pisan. Salat tarawih ping pinten? 36 ngeten nggih. Jadi rampung tarawih sadurunge witir nambahi meneh ngeten nggih. Kala-kala jajal Mas Hari. Pak Tamir buka bukunya. Salat tarawih dhewe kan alon-alon ra sak tekane. Ya kala-kala seumur hidup pisan ngoten nggih. Salat tarawih ping pinten? 36 nek takoni wah aku wis meh padha karo wong Madinah. Berarti wis melakukan salat tarawih ping 36. Hadza dalilun ala sihhati ijtihadiyatil ulama fi ziyadatin ala ma warada min ibadatin masru'atin. Dadi pun mboten enten perbedaan malih nggih. Sing ping 8 kuwi jenenge sholatul lail, Kanjeng Nabi nggih nate nindaki. Sing ping 20 niku nindaki sunnatu Umar, gitu. Wong niku salat tarawih iki pencetuse sinten? Sayyidina Umar. Tapi semua imam, semua madhab niku melakukan salat tarawih ping 20. Ya nek gek kesel ping 8 ra apa jenenge udu tarawih tapi salat bengi di bulan Ramadan. Nek pas semangat ya ping 36. Nek pas biasa-biasa ya umume ping pinten? 20. Ngoten nggih. Sing penting intine tetep ngakeh-ngakehke ibadah di bulan Ramadan. Ngoten nggih karena ya bulan Ramadan niku napa bulan sing napa niku akeh kitab niku diturunke di bulan Ramadan. Kadosta Suhufu Ibrahim. Lembaran-lembaran utawa kitabe Nabi Ibrahim niku rak turune di bulan Ramadan. Zabur, Taurat niku nggih bulan Ramadan. Bahkan Quran niku turune utawa disampurnakake 17 Ramadan. Wis intine nek arep golek Lailatul Qadar kuwi berarti ning bulan Ramadan, ngeten ta? Sapa wong sing menghidupkan bulan Ramadan, semangat ning bulan Ramadan, ya muga-muga oleh Lailatul Qadar. Kalau kita cekak semanten nggih pembahasan niki nggih. Mangke saged dibahas wonten pertanyaan-pertanyaan mangke dibahas malih. Endi sing kurang jelas mangke dijelaske malih. Kula kinten cekap semanten. Alhamdulillahimil al-mizan. Alhamdulillahimil al-mizan. Wa muntahal ilmi. Wa muntahal ilmi. Wa mablaghur ridha. Wa mablaghur ridha. Wa zinatal arsy. Wa zinatal arsy. Alhamdulillahimil al-mizan. Alhamdulillahimil al-mizan. Wa muntahal ilmi. Wa muntahal ilmi. Wa mablaghur ridha. Wa mablaghur ridha. Wa zinatal arsy. Wa zinatal arsy. Alhamdulillahimil al-mizan. Alhamdulillahimil al-mizan. Wa muntahal ilmi. Wa muntahal ilmi. Wa mablaghur ridha. Wa mablaghur ridha. Wa zinatal arsy. Wa zinatal arsy. Kula kinten cekap semanten wallahu a'lam bishawab.